Mulane Gusti Allah niki kadang niki sok sak karepe dhewe. Saiki iso diuji, sesuk iso diuji. Saiki jek iso ubah, sesuk iso ora iso ubah. Saiki jek duwe, sesuk iso ora duwe. Nanging yo iso uga sebalike. Saiki ora duwe, sesuk iso duwe. Saiki ora iso, sesuk iso. Ngoten niku. Mulane dadi wong urip aja sok gampang dumeh awake dhewe napa diparingi sugih ae kadang sok napa gawe cilike wong liya. Ora kena ngoten niku. Meskipun awake dadi wong gedhe, aja sok gumbedhe. Sampun awake dhewe niki dikersane sugih aja sok semugi. Nuwun sewu ya. Wong lek sik gelem pamer, berarti wi urung tenanan. Nuwun sewu. Contone nggih. Wong lek sugih tenan iki ora gampangan pamer bondo lho. Iki mesti didelikne bondone. Wedi dicolong wong kok. Nggih napa mboten? Lah nanging sing biasane ora duwe, ya toh? Lah terus diparingi rezeki sing rada akeh, kuwi mu nggih selfie duwe-duwe mong. Nggih, rada akeh nggih kipas-kipas kemlintine iki regomu pira? Alah. Tapi lek wong sugih tenanan, kuwi ora bakal mamerne bondone. Wong sing semugih kan gak anu to, apa? Gak tenanan to sugih. Wong semugih kok sugih geroh. Wong semugih iki ora sugih tenanan. Sok sugih barang ngono iki ora tenanan sugih. Lebih senengane pamer. Dadi wong yen sing senengane pamer dalam hal apapun kuwi sak temene urung tenanan. Setengah-setengah. Mergo apa? Urung iso ndelikne kok. Urung iso nyimpen kok. Amanah to niku. Amanah kan kedae kan direksa nggih to mboten? Lho. Yo direksa dilampahi. Kan ngoten. Piye lek ngrekso? Sakmu mau bondo, piye lek ngrekso? Piye lek mbranjakne? Prangge ngoten niku. Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Cara bakmi ibadah mawon pun. Wong yen isih senengane golek wae wong supaya dilem wong. Kuwi berarti ya cek urung tenanan ibadah. Lek sujud disuwek-suwekne karo diasap-asapne ngono bathuke. Supaya ketok gosok ngapal. Lah padahal kuwi krana blasur kabeh bathuke. Lah diasap iki. Ngeten niku pamer napa mboten? Pamer. Nanging ya ana sing wong ngalim saestu, tiyang sing ngalim saestu. Niku sangke indahe oleh sujud. Sujude iki gak ngadeg-ngadeg. Gak lungo-lungo, gak barbar. Ku yo saged ngoten niku. Tapi kebanyakan niku bathuke di ongkal. Ya sampe karo karpet no. Lek karpet kan rada kasar niku. Lah nyapa kok gak boto pisan wae. Cepet. Nah, ini nuwun sewu. Dadi bab ibadah iku meskipun awake dhewe niki wis apik iso aja rumangsa apik. Sampun awake dhewe niki ngibadah wis bener ya aja rumangsa paling bener. Ngoten iku. Awake dhewe ora kena kegedhen rumangsa. Aja sampai kegedhen rumangsa. Wong kegedhen rumangsa iki mang gampang iso lengah, terlena dengan apa yang kita jalani. Kadang amanah kuwi mangi iso lali. Nuwun sewu. Lah laline piye? Laline yen kabeh iki sak temene mung amanah, ngoten lho, laline niku. Titipan. Lelek kang aran titipan sing sawayah-wayah dipendhet mboten semerep awake dhewe. Termasuk nyawa iki. Wong kadang niku kula ndek kapan niku semerep teng HP niku lho nggih.
ana wong joget-joget nyanyi-nyanyi mak keluthek mati. Lah kan mboten kesangka ngoten niku. Lah padahal apa? Sesuatu yang terus mengintai kita ini adalah kematian. Terus mengintai kita. Sawayah-wayah awake dhewe niki mati. Kapan gak ngerti niku. Mulane yen awake dhewe niki tasih diparingi kesempatan gesang, monggo awake dhewe niki belajar menyiapkan kematian kita sendiri. Karena apa? Kesempurnaan hidup adalah kematian. Nanging aja sampai salah tafsir. Wah, kuwi mang wis oleh ulangan. Kesempurnaan hidup itu adalah jika sudah mengalami kematian. Aja sampai salah tafsir niku. Nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Lelek wong salah tafsir, wong pengine ndang mati. Bendang sempurna karepe. Ora oleh wong pengin ndang-ndang mati niki mboten nangsal. Ngabani Gusti Allah ngene iki to. Tapi kita harus menyadari bahwa kematian itu memang benar sebagai wujud kesempurnaan kehidupan. Kesempurnaan hidup itu bila sudah mencapai kematian. Mati sing piye? Ya sing mati sing sampurna. Mati sing sampurna piye iso balik marang asale sangkan paraning dumadi ya Gusti Allah dhewe balike nek ngene sejatine dad iso balik ora dadak nyangsang neng greng ora dadak nyangsang neng watu ngoten niku iso langsung balik innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mulane wong urip iki yen tasih diparingi kesempatan urip ngeten iki, lakukan sebaik mungkin. Belajar tetap mlaku nek nggone dalan sing bener meskipun awake dhewe urung bener. Minimal awake dhewe niki sampun purun belajar mlaku sing bener. Ngoten niku. Kranten apa nggih niku apa? Sak wayah-wayah awake dhewe niki mati ora ngerti. Nanging yen diterap nih, nun sewu, diterap nih secara kespiritualan ngeten iki, hakikatan ngeten iki, nun sewu. Niku wonten ngilmune, ngilmu sejati ning urip, urip sak jeruning mati. Jadi, anu mati sak jeruning urip, urip sak jeruning mati. Lan niku ibarat sing pas ngaos teng Budi masjid Pak Sol dek mabengi. Niku dados pelajaran estu. Kumbang kuwi mang yen urung ketemu lenge, kuwi panggah bengong, karo bengong neng dindi parane kuwi panggah golehi papan panggonan sing kena digawe leng. Mboten niku. Mengke lek sampun semerep papan panggonan sing cocok kangge piyambake niku wae kangge si kumbang, kangge leng kuwi mang. Lek wis gawe leng, mlebet lenge meneng. Nggih to? Lek wis mlebu lenge niki wae meneng kumbang niku. Nanging ora acarane istilahe tidak selamanya kumbang itu di dalam leng. Ana kalane kumbang kuwi mung metu meneh saka lenge golek pangan. Suatu saat si kumbang kuwi mung ya golek nggon liya meneh. Mulane kumbang kuwi bolongane ora mung siji. Kuwi mesti duwe omah kono ngoten. Nggih napa mboten? Mesti ora mung siji ku kumbangku bolongane. Lah, ibarate urip manusa urip niku nggih ngoten niku. Kaya kumbang sing goleki papan dununge lenge dhewe. Selama awake dhewe niki tasih diparingi gesang. Ya kaya kumbang kuwi. Ning ngendi ya parane awake dhewe oleh napa gula wentah golek pangupa jiwa. Mbuh piye caramu oleh golek pangupa jiwa? Nuwun sewu. Wayahe meneng ya meneng. Ngoten lho. Wayah ikhtiar ya ikhtiar.
Maksudnya niku ngoten. Nah, niki lek dijeruk nih rabar-bar. Sampai sok mben gantek. Pun jam pinten nih. Sok aine. Penasaran toh? Lek penasaran binjing dugi malih. Cuma malam akad kliwon. Nah, dadi sik wong urip niku nggih ngoten niku. Wong urip nggih ngoten niku, kaya kumbang golek papan dunungi leke. Lelepan kuwi meng rumangsane kumbang, papane kuwi meng urung pas, ora bakal gawe leng teng mriku kok. Tapi wis pas pun nang kene lho. Akhire yo gawe leng. Kadang niku nggih sak anapa sak bambu ngoten niku. Kuwi meng dibolongi piro ae ngoten to kadang. Lah juweh kuwi. Manusa yo ngono kuwi juweh. Kurang e. Diwene bolongan siji kurang. Ayo sapa kuwi yo. Ana. Bolongan siji kurang. Jane lho. Jane lek sitok lek disyukuri no yo ora tetek. Ya utuh. Nyatane bangga tuwek ya bangga bolong, sampai tuwek bangga bolong. Ku ngomong apa? Nah, mulane yen manusa iki mang tetep memburu kenikmatan dunia, maka tidak ada unsur kepuasan di dalam manusia itu sendiri. Namun jika manusia itu bisa mensyukuri nikmat dari Allah, maka kepuasan yang hakiki, kesempurnaan kepuasan manusia itu bisa diraih karena kita bisa mensyukuri nikmat Tuhan. Lha niku lho. Lha nuruti karepe manusa iki manusa apa enggak kurang. Tidak akan pernah merasa puas. Nanging yen awake dhewe niki gelem nuwun sewu tiap malam akad kliwon, ngaos teng mriki. Ngudi kaweruh kawel kalami Gusti Allah sareng-sareng, mahami kalami Gusti Allah sareng-sareng, monggo yen awake dhewe saged memahami niku wau, akhire awake dhewe iso tambah padhang uripe. Sak temene urip iki ngene lho, aja sampe mung bingung golek butuhe urip tok sampe lali yen slirane kuwi iji urip. Sering terjadi ngoten niku. Golek butuhe urip, bingung lek golek butuhe urip. Sampai lali tujuane urip iki apa? Bahkan sampai lali bagaimana menikmati hasil dari niku wau sing digoleki niku wau. Nuwun sewu. Contone kata. Lah disinggahne wis pokoke nyambut gawe iki wis koyo-koyo ditumpuk wae. Bosa wis akeh mati. Aduh berat. Urung sampai mangan. Berat tau ngoten niku? Berat. Urung sampai mangan lah kok wis mati. Walah berat. Kadang ki awake dhewe iki wah lek kerja ngwedhur, sikil didekek sirah, sikah sirah didekek sikil, awan dikek bengi-bengi digawe awan, wis molak malih uripe. Nggih to? Mbok sing lumpuh stroke, alah berat malih ya. Wis mangan kadung dirit-irit. Oh to? Wayah mangan enak stroke, alah ora oleh mangan iki, ora oleh mangan iki. Berat napa mboten? Angel. Mulane penak sing penak ae. Urip iki digawe penak ae ora usah digawe angel. Nggih napa mboten? Digawe penak ae. Cara wae dhewe nopo nyambut gawe neng sawah ya digawe penak ae. Mas yo kepanasan digawe penak ae. Dene mati ae wis to. Lah kadang kita ini juga harus berbagi. Berbagi dengan tikus barang awake dhewe. Weh, nggih. Berbagi dengan tikus. Aduh. Lah kados ngoten niku wau nuwun sewu yen awake dhewe niki saged memahami, menyadari yen kabeh iki krana titipane Gusti Allah. Mongko awake dhewe niki bisa mensyukuri apa sing wis diparingke Gusti Allah, apa sing wis dititipke Gusti Allah. Lah niki nggih lantarane saka ngilmune Gusti Allah sing sampun dulung marang awake dhewe.
mulane awake dhewe bisa golek pepadhange urip lantaran ilmune Gusti Allah niku wau. Mulane yen pas nalikane akad kliwon iki digugah dhewe awake. Eh, Jum, tangi Jum. Ri, tangi Ri, tangi tangi. Tangi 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 iki wayahe ngaji gone Yai Gofur iki. Wayahe enek gendruwo liwat kae. Sing bagus dhewe. Lah ngoten niku. Dadose digugah dhewe. Jadikanlah semua apa yang kita jalani itu bernilai ibadah. Aja sampai ketoke awake dhewe niki ketok ing ibadah nanging tidak bernilai ibadah. Niku sering terjadi lho nggih. Sering terjadi. Nuwun sewu. Nggih. Dadose saumpame ngeten contone ngeten iki mawon pun. Saumpame contone ngeten mawon pun. Awake dhewe iki ngaji krana isin karo kancane, waduh berat. Aku ngguti lolone. Tonggoku kayak cuwe ora umum. Niku sering terjadi nggih gitu. Tapi lek like, jamaah iki mboten enten sing ngoten niku nggih. Mboten enten. Wong apik-apik murid e Yai Gofur nyek wong nggih. Ora penak. Waduh. Ku anakku ra diulang. Nah, dadese lakonono kanthi ikhlas ati. Kantenge kanthi padange ati. Lembah manai oleh nglakoni supaya napa sing dilakoni niki bisa bernilai ibadah. Jangan sampai sebaliknya sing ketoke kuwi mung budal ibadah, nglakoni ibadah nanging tidak bernilai ibadah. Dadose napa mawon bentuke duka niku wujude nyambut gawe, duka niki wujude mertamu. Nuwun sewu, meskipun niki wau pun napa mawon pun bentuke pokoke sing niku wujude sing kesaenan, dalan kesaenan. Niku bisa sing bernilai ibadah. Dadose kedah didasari kanthi ikhlas ati, lembar manae padang pikire. Toto lakune. Ngoten nggih? Nah. Lan iki sementara ngaose cekap semanten rumiyin. Nggih. Mbok bilih wonten kelepatan angin kawula matur. Kula nyuwun pangapunten ingkang agung nggih. Lan mugiya kalami Gusti Allah ingkang sampun kawedhar ing dalu menika sageta dados tambahi pepadange urip kula panjenengan sedaya luwih dunung anggenipun ngelampahi urip kula panjenengan sedaya sehingga bejo mulya slamet donya tumekaning akhirat. Lillahi taala al-Fatihah. Niki nembang ngaji diri rumiyin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur sejati ning diri
Asmaullah rupa ilahi, af'alullah penggawene Gusti, Qudratullah kersane Gusti, sami Allah kalian Gusti.
pribadi sira kabeh sing ati-ati anggon mulaku yen diuripi manusa urip bakal mati kudu bisa bali marang lillahi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur sekap semanten atur kawula bebilih wonten kelepatan anggen kawula matur kula nyuwun pangapunten ingkang agung saking kawula inna siratal mustaqim wassalamu alaikum.